yang artinya aku iki urip. A I U aku iki urip. Paham ora? Nerapan dicatet aja kok ngombe-ngombe we. Aku iki mau ndrodos kula meh glok-glok rokokan sebul. Dicatet ben paham. A I U aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale cara lampu saka genset. Ya. Genset ki mang ya sing mekan iki lho ben iso mekan genset. Mau. Cara wong iki mangan urip kuwi engko. Lah lurah, tahun ngajeng mboten saya nanggap Mas Didik malah, Mbah. Lah nanggap urip asale saka genset iki. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa, Terus mboten. Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset kuwi mang. Salah. Ngerti apa ora? Lho, lah saka sapa? Lho nek ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, diwaca babibu. Loh, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. Yang artinya Artine bapak, rabi, ibu. Kok pas nggih, Mas Didik? Dadi wong urip ki asale saka babibu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikrok loro kok ya bangga babibu, bapak, rabi, ibu. Kok pas ki to, kok yo pas iki ilmu tenan lho iki. Lah urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah urip niku diwiwiti saka kapan, Bi? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Tak carane. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip. Lah wong urip kuwi kudu golek gendaan. Lho, ngono lho. Piye? Wong urip kok kudu golek. Piye? Balenono? Wong urip kuwi kudu golek gendaan. Lah dalah kaya saya nek tembung STMJ. STMJ salate terus maksiate jalan. Nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to, Mas. Nek iso iki ya apa ibadahe ya kenceng, apa iki tumindake sing elek dikurangi. Nah, ngoten lho, Pak. Sak dermo ngakoni urip. Heeh. Ngaten, mula sing wigati piyai dadapan seger waras panjang yuswa. Amin. Amin. Perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif. Muga-muga dadapan dadya desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Nek wigati niku, Pak. Sampeyane nyana guru to, Pak. Ya guru to, Bek, ngawur iki. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta wayang utawa dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa, Pak? Basa Jawa. Wah, apa iya to? Takoni mesti ngerti no. Lho ya paham wong guru kok Mas. Nek basa Indonesia dijawabno ngerti nggih? Ya iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali. Nek ikan iwak. Nek laut. Ya laut. Laut iki ya laut. Laut ku ya laut. Laut iki apa? Segara, Bi. Nek sungai kali. Nek ikan iwak. Nek laut utawa segara. Ngene kok cari guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara. Laut iki segara clok-clok. Kleru. Lho, segara. Laut ini ndi segara basa Jawane. Laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut. Mulih lho. Oh, tiba apa iki? Kowe wong nyambut gawe. Kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omongne kene. Sindene was 1 2 3 4 5 6 niki sinten? Indah Argia. Indah Argia niki Santi. Sapa? Rere. Nah iki Susi. Mbak Wiwin, Inces karo Krisjon komplit. Krisjon. Komplit. Sinden anu cobi ngadeg kabeh ngadeg kabeh. Ayo ngadeg kabeh. Kesanipun kita gayen menika. Gawa selendang, gawa kain kabeh, kaine digawa. Nggo kain ra. Kain digawa. Selendang. Apa ngono gombal-gombal kono. Ayo. Nah, niki kula gawene lakon, Pak. Lakone apa bengi iki? Kediri niku kan gudange ketoprak. Heeh. Niki kula gawene lakon Joko Tarub
Nawang Wulan. Oh ketoprakan to ceritane. Ceritane niki widodari kabeh niki. Oh widodari. Ayo selendangnya digawa. Siapa? Indah selendang. Wis kain-kain ngopo-topo. Nah, Oke. Para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Ceritane niki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih, Piye Mas lakone Joko Tarub piye? iki widodari padha adus ning pinggir kali. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub. Oh ngono ya. Ya, terus widodari kuwi duwe sayembara. Sapa saka sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, maju kabeh. Maju. Sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih. Lho nggih no Pak, cang ganteng kok. Heeh, nek aku percaya nyene cara dicandra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wis tak incer antara Tanpa cacat, Pak. Kok tanpa cacat. iki. 1 2 3 4 5 wis manut. Adus ya. Iki adusnya di live streaming ora? Lah wong adus kok ya di live streaming ya ora. Ora ya. Iki tembangi perahu layar padha adus. Ayo rada maju kene adus. Ayo ya kontro perahu layar kontro. Ayo perahu layar itu. Ngadeg sik nyanyi ya kok teko kayangan. Iki kok kayangan adus sik. Kok kesusu linggih to pendang kosokan to awakmu. Ya ayo Perahu layar ya, Cok.
Slendange kene padha dikumpulke slendange. Kono klumpulke ayo adus kosokan mengguri kono madhep mengguri. Ndak ketok karo sing ngarep kene lah. Ayo adus. Tuk tuk Turut. duduk duduk. Ayo ngumpul adus. Ayo. Mbok yo melu aku. Adus. Gere banyune yo ya. Hei. Enggak melu apa? Melok adus. Ora entuk iki nyolong slendang kok melu adus. Banyune segere ya ampun ya, kono kosokan. Joko Tarep ki sing dicolong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi? Apa iki? Slendang. Iki mesti gone iki cawili. Jadi sendange ping. Tuk, ayo. Ayo dijibak kono ayo. Tuk. Mbak Yu. Panjenengan menika madosi menapa kok benten kalih rencang-rencangipun sampun kondur wonten kayangan to? Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok reneng. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampeyan golek apa? Slendang. Iki lho ngene iki lho. Loh, Be, ceritane kok ngono. ayo kocrok. Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarep iku. Saya tak colong slendang iki. Lah kowe kok ora iso bedakno kuwi slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman slendang kok. Lah nyapa mos aku rabi mbokku dhewe aku. Ketoprak Secara slendangmu iki. B. Jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia Iya. ataupun fisik. Wes kok Iki etok-etoke rupane kabeh padha aku sing gak uman. ayu dhewe iki. Ayu dhewe. Ayo apa kowe wedak karo rahi ra gandeng lho. Ora sok kelet lho iki kok. Aja banter-banter. Lah padahal kuwi ora didasari Ya biasane. ampun, mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut ki gelem mo. Manuta to iki Piye yo ketoprak. slendangmu kok ilang kowe apa gak duwe apa iki Wes jenenge? trimo-trimonen yo iki. Patemboya. Patemboyamu apa? Lho iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Oh. Nek wedok tak pek dulur, Mas. Nek wedok mbak akoni dulur Sinara Wedi. Heeh. Lamun mengko sing nemokke lanang yo. Sing lanang Wes tak pek TB tanggung jawab. Nek sing nemokke Wes lanang emplokan tak pek nggih. bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok ilang. Nek sing Wes nemokne TB oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Heeh. Ayo. Sapa to, Pak Dalang? Lah yo Pak. TB mang sing nggo selendangmu TB. Iki lho. TB. Slendangmu rupane apa? Slendangku. Rupane TB apa? Ya kembang-kembang. Tanggung jawab, Be. Wes to trimanen kotot ge peken. Nek sing lanang dipek, Bojo nek sing wedok diangkat. sedulur Sinara Wedi. Sing Nggih. nemu slendangmu ra ono liya. Sapa? Oh, heeh ta. Piye? Lah kok sampeyan to, Mas? Kok malah di kene? dalang kok kelakuane nyolongi sing lendang. Iki masih juga awakmu lho, Be. Ora nyapo, seksine lho wong kene aku ora nyolong. Sing juga awakmu kok. Kuwi iki penanggap, Be. Ku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki? Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampean iki. Aku ki widodari ki Mas Kito. Widodari apa nek iku yo widodari. Ayo. Widodari ki ayu kok. Ayo, kudu mbok bojo, Be. Ora iso. Ayo. Wes, tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anake yo iki yo.
Tanganmu ndae tanganmu tak ambune.